Ing satengahing desa ingkang katingal ayem tentrem sejatosipun tasih wonten warga ingkang gesang ngekebak prihatin. Senajan desa punika katingal rukun, nanging wonten maneka warna kahanan gesang ingkang mbetahaken rasa peduli. Saking mriki padanging rasa badhe kawujud lan kapribaden manungsa badhe dipun uji. Balai desa dados papan pasumuwan ugi rembugan warga kangge pun rembang kahanan bebrayan. Para warga ingkang kula hormati, mugi kita tansah pinaringan kasarasan. Dinten menika kula nyuwun panunggih panjenengan sedaya gegayutan kalian kahanan sosial wonten desa kita. Nggih Pak Lurah, kula nyuwun rembangaken menika saged cetak ugi adil. Warga desa ingkang gesangi prasejalan kirangan. Nggih Mas Jaya, bab punika kedah dipun rembug kanthi wicaksana. Wonten satunggaling griya prasaja wonten Rama lan putri ingkang lampahi gesang kanthi kesahajaan. Hari rumiyin prihatin amargi biaya sekolah anggone kula. Bapak boten kata senelang, sari tetep serta sinau lan boten nyerah. Pangandikan sampeyan dadosaken kawula rumiyin ingkang kula. Mas Jaya lan Pak Rahmat mirsani kahanan punika kanthi manah kebak empati. Pak Rawat, menawi kula mboten saged mendel kemawon kita kaedah nandang satunggaling upados. Nggih Mas Jaya, gesang bebayan boten saged tebi saking gotong royong. Pemanggih ingkang benten dadosaken swasana saya tegang. Menapa sedaya warga ingkang kekirangan kedah tansah dipun bantu. Nyuwun sewu Pak Danu, gesang beberan betaken ugi rasa paseduluran. Menawi mboten dipun kawiti saking kita, sinten ingkang badhe peduli. Pak Lurah paring piwulang kanthi tembung ingkang ngendhaleni swasana. Para warga gotong royong dasaring ketentreman desa. Menawi kita sami peduli, desa badhe langkung rukun. Nggih Pak Lurah, kula wiwit pangertos tegesipun. Saking pangertosan punika, mana Pak Danu wiwit owah. Pak Wiryo, kula kersa biyantu biayanipun sekolah Nisari. Matur suwun Pak Danu, mugi Gusti paring piwelas. Matur nuwun saged kula badhe sinau langkung sregep. Rasa peduli ugi tulung tinulung dadosaken desa langkung ayem lan rukun. Menika tegesipun paseduluran sejati. Mugi desa kita tansah pinaringan ketentreman. Nggih. Terus Sawisetunipun kedadean punika gesang bebrayan saya owah. Rasa peduli boten namung tembung kamawon, nanging dipun lampahi kanthi tumindak nyata. Alhamdulillah sapunika warga sami langkung rukun ugi remen tertulung. Nggih, menika bukti bilih gotong royong saged paringi panguat paseduluran. Kula sinau kathah saking kedados punika. Badha mboten wonten reganipun menawi mboten dipun paringi raos peduli. Kula ugi kulawarga ngaturaken panuwun saged dumateng panjenengan sedaya. Kula janji badhe sinau supados saged dados tiyang ingkang migumani. Mugi kedadosan punika dados piwulang. Desa kita badhe maju menawi sedaya. Warga sami rumangsa bandar benih. nggih mugi tansah rukun lan tentrem sedaya. Nggih, leres.